Budaya piye Mas Komeng? Nyatane lagu luar negeri judulnya Magicom kena G. Magicom kuwi. Magic Jet. Suwe. Lah iya. Ngene, Ndro. Halo Mas. Mas Komeng iki Putri Sartono iki seorang penyanyi modern. Penyanyi pop, penyanyi lagu-lagu nuansa musik lah. Oh, gitu. Jadi kalau sebelum pandemi tak tarik mlebu ning rombongan Cakra Budaya. Teng rombongan apa teng omah, Mas? Ya teng omah barang. Oh ya. Ayo ditakoni lho. Cara kita dibojone jalan ya kudu ngerti karo budaya Jawa. Jajal tak padokne. Oh ya. Antarane gamelan karo musik iki kaya ngapa? Oh, kolaborasi, Mas. Oh iya no dikolaborasi. Dasare kagunge karya-karyane yo apik. Oh, iya to kaya Paidi karo Nakti Asing Sasomo. Kakung dalang. Berarti paling gak iki dalang entuke sinden. Dipadu kaya ngapa lagune. Ana podang kuning, ana sesideman. Sing pindho? Mbokmu. Iki sore cacah iki. Modern tapi karo iya. Ora, maksudnya penyanyi iki lek kon nembang Jawa dadine kaya apa? Oh. Heeh. Dadi simbole Rudi Gareng metal Jawa ke ben ketok. Leres. Sesideman nggih? Nggih. Manut panjenengan lho, aja kangen kan. Nggih. Nah. Ya disiarne Met, lagune Met. Ayo dengan rawuh MC ini Met. MC sing apik. Baik Bapak Ibu semuanya, salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Saya persembahkan kali ini malam spesial. Ada cantiknya Jawa Timur Indonesia Putri Sartono bersama aku. Loh, Bersama aku ya. Cakra Budaya Indonesia. Lah ngono. Lah ya bersama Cakra Budaya. Penak men Cakra Budaya. Cakra Budaya peno. Oh, sing bareng beciu iki to. Lalu MC iki salah. Wis carane wis gloyoran. Ya iki balane koplak iki ya. Koncone kawin bareng wis gloyoran. Biasa Bos kenakalan remaja, Bos. Enek sing ratangi. Sing ada masanya. Sing ratangi. Yo. Ipet Sesideman. Yo kok gamelan. Lolil. Anune kaya Datangnya Pak Gulpan Kerawitan Napa Arasati. Oh bagus. Kelurahan Beni punya kerawitan.
Digarap kaya biasanya ya Pak rock karena genre metal Jawa rock Repano tukap gede luar biasa garapannya Mas Komet. Mane Mas Rudiku terkenal rocker. Lah yo, Mas Rudiku terkenal dalang meja Metal kok. apa? Metal Jawa. Koso meja aku gak dingklik pisan. Iki dalang meja Gebruki kowe kuwi kaya bersama dalam metal Jawa ki maksudnya dulu waktu merambah aku menekuni karir maya nggih. Zaman semono ki cah nom-nom ora kayak karo seni budaya. Boten kesukaan wayang pas mudoke nek wong nom ki karo Jawa tetep metal. Dan Jawa ki tetep membaur menjadi seni modern juga. Betul sekali. Maksudnya yo tak meja kursi dingklik. Mas Gareng, Apa? mohon izin kalau mau nampi dawuh. Apa? Pak Camat badhe derek nembang. Pak Camat tasih lenggah. Pak Besta. Pak Besta. Oh. Tasih lenggah nggih. Tasih lenggah, Pak Camat. Sareng kare Pak Lurah. Oke, sareng kare Pak Lurah menawi Are kersa. ngono diaturi minggawe ning sasana Pak. Monggo atur dhumateng izin. Bapak Camat, Oke. Pak Lurah. Monggo Pak Agus kalian Pak
Pesta monggo. Oke.